Suci tumangkaring jasad urip wiwit kutu-kutu walangan togo kang rumangkang kang begrama kang pemerintah sedaya cinipta iwang purba tunggal kang asipat tripurusa triwilangan telu purusa nenggih watahe manon sinebut Sang Hyang Sukmana sejati ya Sang Hyang Sukmana kawekas ya Sang Hyang Suci Sang Hyang Sukmana sejati ya dadi sumbering panguripan marang sakung dumadi